kula omong niki napa panane men padha eling. Hanten. Lumaping Semar kula niku mboten ajeng pripun-pripun, ngangkah-angkah napa to, Den? Donya niku ming sak kedheping netra. Donya niku ming kaya wong ngimpi ewadene kok do salang tunjang rebut ducung ling golek tentrem mongko kanthi cara sing ora becik kanthi cara sing ora apik. Hanten. Mun mangrasake umur sampeyan sakniki pinten? Wis akeh umur sampeyan. Napa sampeyan kelingan lakon jaman cilikan sampeyan rak kaya ming sak kecelaping netra to, kaya sing samang ming sak kedheping netra, sak kecelaping tutuk. Kaya mung sedhela banget nggone nglakoni nalika nome ngerti-ngerti sakniki ming umur puluhan taun. Padha karo bener ngendikane Mbah Sepuh, urip niku embane ming kaya wong ngimpi.